Tutorial apa ya? Memanfaatkan barang bekas. Bola. Iki desele ya murah, bola. Iki desel bekas. Iki nek rodane poso pasang. Iki anu bola. Iki dismile iki biasane nggih nyelip anu apa? Aduh. Tinggi nyelip tepung ae. Iki engko arepe tinggi nyelip serintil, tinggi pupuk. Iki bekas bola. Uji coba. Ini jadi rakit. Ya tukang rakit sini kono aku tak sepilih sing duwe ya. Rakit bola. Cuma tak sepil nih ada solar bola. Ya ada solar karo Pak Gendut yo Pak Gendut bola. bengkel ternama iki. I bolong kayak kuwi. Bolong bola, enggak ada. Oh, enggak ada solar. Benar, Mas. Kai. Dolanane Pak Gendut is aneh bola. Dolanane Pak Gendut. Apa yang nyelip dulu. Ya, Jenny. Uji coba bola. Sing diselip iki lho. Tak buka nih. Ya. Canggih. Diselip nek ono. Dek. Coba bola. Sabar bola. Sing gawe ada solar tangki. Dolanane Pak Gendut enek. Solar sik bola. Kawat iki no, kawat emang. Nyelip. Selip niku sampai lembut nggih pupuk bola. Pak Gendut yakin. Ora kurang dhuwur kowe. Nek tower Indosat nah. Aku garing lah. Mana paling mbah enak ora ya? Kelor kae.
Ora, bolongane kurang gede, Pak Dut. Pancen yo ngono kuwi. Ora. Lembut to berarti. Kaya bubuk iki. Bubuk. Macet ya? Macet. Macet dong, macet. Macet, macet. Macet. Macet piye? Kebeken paring kok kenteng macane mau. Parung lho. Tapi yo apik yo opo iki? Ini macet. Wah. Yo, rakwat. Wah, kaya selipan bubuk iki. Yo, kokean makane. Ora, yo patenan to. Enggak ngono jelek sak. Wo, kurang arang. Sarangane kurang cilik. Lah iya, Iki kurang atur. Dipernah iki katut dadi siji ya. Apa? Oh ya. Iya lah musa iki. Balik nang. Iya, apik kan. Iya, tapi iki kurang anu. Kurang arang lho iki. Oh, kurang arang wis. Kelembutan iki. Apa arep tinggi kopi kok dicamke bubuk. Selipan bubuk. Iki ndak ringkes no, nek celok lembut. Oh, libur dhewe. Iki nek tinggi apa? Nampak pas. Piye? Nek tinggi nampak pas iki. Dibalangne nang. Iki nampak. Doblek neh wis. Pak. Macet bolo. Akan isi. Iki dilak isik, dilebokne neh. Syukur-syukur mari setengah sangan. Itu glek. Lo kurang kenting hal ini. Nah, yo kurang kenting. Lho, yo nemen ae. Den, orang mundur iki mau. Mangi wis kenting pandut. Wah, tapi inti lho. Terus panas toh. Kendo. Oh, yo wis lah ya. Nek gak iso engko gak iso munyer nah. Kasih kali metun. Watu we. Watu. Murah kok. Oh, murah lho Rul emang. Oh yo. Kok paku. Mak lebokne. Watu. Watu. Nek watu kene ngopo. Ya kuwi dah. Kok kene mau? Watu giling. Ngomong ora ngono. Ya ngomong. Ini kalau untuk kasar titik apa itu? Bolongannya. Tapi bolongan dhewe pas iki. Sing paling enak wis Pak iki. Bolo. Wis kena dolanane Pak Gendut. 5 bulan ndak muni ya ternyata ya bisa muni.
Nggih.